Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tembalaken nami kula Yulfarisa Yuganis MPM 900 gangsal. Prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar Dosen Pengampu Mata Kuliah Pendidikan Bahasa Daerah Ibu Dr. Gale Istiningsih Magister Pendidikan. Kula badhe nyekar sekar macapat Asmaradana laras pelok patet 5. Sugeng midhangetaken. Titi larasipun monem cici cici rolu roci monem nem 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 monem pat monem monem ci monem cinem mopat nem ci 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 monem mo pat pat nem mo lu roci lu mo monem mo lu nem ci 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 lu roci ci. Cakepanipun samya mawa atatawing awurana nika ambabarung ing wawarna micara kaduk gumuna kuminter kumasura amberdahaken wuwuruk aku wasis wicaksana.